Hung ilahing hawik namastu purnomo sidang ingkang kinaryo sambeting carito haninggih puniko hadeging kasatrian purboyo sinten ingkang pareng jumeneng noto ing kasatrian purboyo putra Prabu Arimba jejuluk Sang Prabu Arimbaka katitik busananira Sang Prabu Arimbaka tan prabeda marang agemanipun Raden Gatotkaca dinten punika kepareng ngawontenaken pasewakan agung nampi piswanipun inggih paman nggih Raden Brajadenta ning kaya watu ning kaya banyu mangkono pangudyas maraning driya kang dereng kababaring lati Jrengkang Puspitoro kasiliring samirono mri sekar gadung ko sampun sawetawis anggen jengan diko lenggah wonten pasamuan kasatrianing Purboyo ngaturaken perembagi ponokrami rawipun paman Brajadenta ing kasatrian Purboyo paman Brajadenta jagat dewa Bathara antuk pamuji mungkir ora ana langan suwiji apa tumekane pung paman ning kasatrian Purboyo kejaba saka iku puja pangestuipun paman wae genti tampanono Arimbaka sanget anggen kawula mundi mugi dados norah daging kayuhanan kawula paman Brajadenta wonten wigatos punapa paman dene paman kersa rawuh wonten ing kasatrian Purboyo paman Brajadenta ger mangertiyo lamun tumekanipun paman ana ing kasatrian Purboyo ora ana liya ya mung bakal nanting marang jeneng sira Arimbaka mergo rikalinggan iki para kadang braja wis padha rasa rujuk lamun Gatotkaca kang jumeneng nata ning pringgondani mula saka iku tak jaluk kowe ngupaya cara supaya Gatotkaca ora dadi ratu ana ing pringgondani ladalah niki ingkang kula antu-antu pawan mari mengaten kula badhe mapaki pun Gatotkaca supados sak mangke mboten klenggahi keprabon wonten ing pringgondani paman bagus yen mangkon enggal budhal dina iki nggih nyuntah bae pangestu paman Brajadenta
putri kumulung mang rempah kurdo kuro reh kakiri runang gono gawe kelar tiro wang wang oh. Kebeneran bisa ketemu mang seliramu gaduh tojo kakak Aribuku ngaturake berbagi poro krabi tekani kakak Aribuku antuk pamuji muralo langsung jopo onwi gati opo kakak Aribuku merebeki marang gaduh tojo gaduh tojo aluk lilaning adimu ing kalenggan iki para kadang brojo wis ora sarujuk lamun sira kang jumeneng nata ning Pringgondani mula saka iku negara Pringgondani bakal tak suwun kakang Aribuku aku dadi ratu ning Pringgondani kuwi ngemban dawuhe Kanjeng Ibu Arimbi mula yen kowe bakal nyuwun negara Pringgondani waton bisa nyempal bau kiwa tengene gadut kaca babu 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 arep apa ora gelem minggat gigit atas jagamu untir butil jiremu Oh!
kowe. Sonyo madya ratri lumreng kanda ning puspita pangapunten kula nyuwun pamunten paman Brajo Tentu Gatut Kaca keparat kowe wis ngerti lamun para kadang Brajo iki ora sarujuk lamun kowe kang jumeneng nata ning pringgondani la kok tinemune Arimbaka to padene iki piye. Ijih, kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten, paman. Gandeng Arimbaka tekaning pati. Saiki aku kang bakal jumeneng nata ana ing pringgondani. Mari mekaten. Kersaripun paman Arimbaka. Paman Brajo Tentu. Kula pasrahaken negari pringgondani dhateng Jengantika, paman. Bagus. Nanging sadurunge aku duwe panjaluk. Menapa menika paman Brajo Tentu? Sepisan antarane Pringgondani lan Ngamarta pedhot nggone pas duluran. Sagowo ora?
inggih sagah pawan. Bagus, bagus. Pidu. Gatut Kaca kudu minggat sekono Goro Pregodari. Sakumura. Inggih sagah pawan. Bagus, bagus. Kaping telu. Kakang Bu Ayu Aribi kudu lunga sekono Goro Pregodari. Cocok mentabler kinatap Nitro kocak ngundaratir Cocok bang mawi ngowingo bagis Tepuk sotak jabel basaku karo kowe brojodo parat ing arep pau apa wae panjalukmu wis tak sagui nanging bareng saiki nyandak Kanjeng Ibu Arimbi kepeksa ing kene Gatut Kaca nglenggahi watak satrio brasto angkara murka budi candolo kang tumanem ana ing anggine sapa wae kalebu kowe paman Brajadrata keparat Gatut Kaca yo yen pace mangguru sepiro kadigdayanu maju legane katiku barat
kang siaji tebawat mojo kumabro tibaning rogo rogo mati kepanasan Latalah semono kadigdayanmu Garudaja aja mbobot wong Pajakara tasake bobot kang buri waladalah ora gelem ingat gigit siung kena tatas janggamu we Garudaja Latri kumataping trenggono gegono tan padang sepu remu kasongan sasongko sasongko langen lumiat ger kadut kanca kena apa ger kula kawon paman brojo mesti nanging saderengipun teka paduka ambiyantu dateng putra pun kadut kanca ger mangerti yo lamun sak tenane pun paman ora sarujuk lamun kakang brojo dento kang dadi ratu oleh pringgodani mergo biyen wis nate sumpah lamun besok kang lenggahi dampar ke prabon ing pringgodani yo iku darah turune kakang Bu Ayu Arimbi lah kok malah tinemuni saiki negara pringgodani bakal diregem marang kakang brojo dento Garudaja mula saka iku aku bakal sedya mbiyantu marang kowe Garudaja matur sewu sembah nuwun paman brojo musti yen ngono ger lelanono pun paman mancing oneng tangan tengenmu mengko yen ana kaludangan keprono tangan tenganmu neng kakang brojo dento mengko bakal dadi jalaran lan patine Garudaja nyuwun tambahing pangestu paman brojo gusti
baju barang. Kacandak mestakanipun Raden Brajadenta marang Raden Gatotkaca. Kemutan pawilungipun sang paman nggih Brajamusti bilih wonten kaludangan asta tengen den keproaken marang mestakanipun Raden Brajadenta. Eling-eling Raden Brajadenta miwah Raden Brajamusti kedadusan saking aji-aji nenggi aji Brajadenta lan Brajamusti sigo kakeprok mestoko sang Raden Brajadenta sampyo kalian Raden Brajamusti. Aduh badut kocok mati aku. Wah oh ber wah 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 mati aku wah. Paman Brajamusti. Paman Brajamusti. Mboten nginten babar pisan. Paduka ngiklasaken nyawa paduka paman. Supados kula saged nglenggahi dampar keprabon wonten ing Pringgondani Paman Brajamusti. Paman, kula mboten saged waliyo ancik-ancik kunarparipun pepundhen Paman Brajamusti. Rasah mbok tangisi nger. Sejatine pun paman kuwi kedadian saka aji-aji ya kuwi aji Brajadenta lan aji Brajamusti. Mula saka iku iki wis tekan mangsa kalane nggonku bali marang kowe Gatotkaca mergo aji iki saka eyangmu ya kuwi Eyang Pandhu. Besok bakal bali menyang darah turune Eyang Pandhu ya kuwi kowe Gatotkaca. Mula saka iku pun paman bakal sajuga marang anggamu Gatotkaca dadi aji-aji ya kuwi aji Brajadenta lan Brajamusti nger Gatotkaca. Thank you.
Narindra mbek marwa sing sang makyat korodo kata kaping ereka sang pinarwasa baladalah arimbi Gatut Kaca sajak usawi goeng diri samekto ing gati mulo arimbi enggal kantinen ning panti busana nyandang coro ratu ya arimbi nggih ngestuaken dawuh. Wis katon wangun to Arimbi. Wis pemper dadi ratu ning Pringgondani. Mula saka kuwi sineksen jagat sak isine. Sira bakal sun wisuda dadi ratu ning Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatutkaca.